Wis pinten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngoten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok daden Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis pinten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngoten iki. Iki ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Nek iso Primun Den Mas, purun nggih. Gelem ya? Ora minten. Mbok gelem. Aja rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek kene wae. Dene. Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Lah ya aku rak ya seneng banget Hop. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Feelingku ki liwat Cina mati. Ya jungkel Pak mung Yamaha 75. Omong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya melorot jungkel. Arep ngopo mi? Rasa Aja ngono. Eling iki. seneng ati. Kok malah Wah, iki. Edan. piye? Penak toh ngekep aku penak toh. Wani mati kowe ya. Aja rono-rono to Den Mas, kok Ora. kene wae lho. Nang kene iki anget, nek rono-rono adem. Asine itu. Umpama ora ana Apa? Ora napa? swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok rasah dirungokke. Kowe kupingku rung budhek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolake ra goblok. Asline aku ki bodoh. Asline bodoh. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama Apa? Sik to tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu segini. Ora tenanan to, besan aku meneng wae rene omong upama apa? Oh, aja dinteni minten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget.